kon. Apa le? Labuhi wana ten mboten, Pak. Urung bali iki bisa nang pasar. Ana Mbak Putri. Ana perlu apa toh? Nek mboten keberatan nggih ajeng ngambil brambang, Pak. Brambang. Nek mboten keberatan lho, Pak. Ana keberatan nggih mboten napa-napa. Nyilih brambang iki arep ngopo? Nggih, perlu niki. Ora. Jane nyilih apa njaluk? Ngangsal nggih nyilih. Ngangsal nggih njaluk. Kok wis njaluk ngono. Brambang kok nyilih. Nek ngene nggih njaluk. Tapi wedi nak ngrepotke. Alah gayamu, Jojo Paijo. Butuhmu piro? Dari 5 napa 6? Lah 5 apa 6? Nangsan ge 5, nangsan ge 6. Ya wis 6. Nggih, Pak. Jenengan maksane 6 ge mboten napa-napa. Ora maksa ya, Le. Lagi ngopo? Ambil nyantai, Pak. Pripun. Kok ada koyok, Le? Kenapa berarti jaring mari, Pak? Wes. Ya, kok ajeng tumbas koyok, ini? Ajeng dingin apa, Pak? Ada panci. Bocor pancinya sinten, Pak? Mbah Jum. Pancinya Mbah Jum kok sing repot jenengan, Pak. Rasanya sudah amat. Ya, apa-apa kok. Malah nangis. Ampun nangis. Tak makan tak tak lele. Pak RT tak budi tak bu. Golek koyok. Lo, dan apa untungnya jenengan kupat melek. Nyepelekke. Nek wis ketularan ngene iki piye rasane? Lho. Lara untu niku napa nular to, Bu? Lah nyatane.
Pak RT ini ketularan aku. Aduh ya. Orang itu kenapa nular toh Pak RT? Loh, buatan loh Bu. Nenek lah ketularan. Lah kok Pak RT ini kayak gini? Lah apa ketularan Mbah Jung? Neng di Pak. Dangdutan. Jikalau Tuhan mendengarkan ini. Primer jantan apa Pak? Ini ngomong rumahnya wong utur tambah loro aku. Nek pengen dang mari, carane gampang, Pak. Piye? Sahabate digawe nyanyi mawon. Nek atine seneng, tak mari. Malah ganggu gitar kulo ta, Pak. Niku ten apa? Kendaraane jenengan apa pun bener nenten nggon? Kok sing dipasangi stiker pipine jenengan? Niku lara. Tamu tu. Dul, meneng ndi to? Katane aku nyanyi dodol ben mari. Baik sakit hati daripada sakit gigiku ini biarlah mengapa rela aku rela aku rela. Wis purwa dadi rela. Lagi baik sakit. Mulai saiki aku ora tok dolan ning ngonan. Sing ora ngoleh iki ibu, Mas. Dudu aku. Lah terus salahku ya apa? Saman ora salah, Mas. Terus alasane ibumu apa? Ibumu kepengin awek dhewe iki ora hubungan maneh, Mas. Lah terus sebabe apa? Ora perlu tak andakke, Mas. Dek, nek kowe ora terus terang, selawase masalah iki bakal dadi ganjelan ning atiku, Dek. Nek aku terus terang, mesti ngelarani atine sampeyan, Mas. Dek, ngomong. Ngopo sebabnya aku ratu hubungan karoku? Karena aku janji, aku rarep nesu, Dek. Yen nganti aku nganti loro ati, anggap baik resiko. Maka aku suwani nresnani kowe, Dek. Aku melarat.
apa mergo aku wong ra duwe. Sing gedhe pangapuranmu, Mas. Ini sening dunia. Ono padang, ono petang, ono tangis, ono guyu, ono bunga, ono susah, ono pertemuan, uga ono pepisahan. Enten elek, enten apik nggih, Pak. Iya. Ning kabeh iso digawe apik, uga digawe becik. Yen pisan iku klebu elek napa apik, Pak. Iso elek uga apik, kumantung manfaate. Soto kae nak nyawiji bakal gedhe manfaate. Tinimbang dipisah-pisah. Mergo nek nyawiji niku dadi sapu nggih, Pak. Saged dienggo resik-resik. Sing tegese luwih apik nek nyawiji. Kuwi soto. Ning isen-isen ing donya kuwi ora mung soto. Ana sing luwih becik pisah tinimbang nyawiji. Napa niku, Pak? Sawangen kae. Lintang lan rembulan. Lintang lan rembulan kae ora tau rangkulan. Ning tetep madangi wong. Gadung Trisno terus bisa nunggu mboten saya peteng nih. Najan kowe lan katresnanmu wis ora ganti meneh ning tetep aku duantun puji donga tinunggu.